telepon tau. Halo Mas. Mas, nyung parani nang tinesan ki dewean. Tapi nanti Bero nyung malah ditinggal lunga bae. kurang ajar temen. Lah nek sampean purun, Cet. Tanggo kos kaki. Oleh mono. tolong Mas ya. No, nek ora karo kowe iki ora dik. Ya wis, matur nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, kan kowe ngomong. Woi cepat. Salam maghrib. Ya, maghrib Kak. Ngecek. Dajan iki benane iki mengendi Kak kowe ket mau awan tekan bengi kaya ngene Kak ditinggal tok ke. Ya. Baru mau baru oleh ae moro-moro kalau langsung lunga bae nyuk ditinggalke ning kono dewean. Ya wis ya nyong ngapurane wis ninggalke sampean demi wong sing nyong ora ngerti kelakuane kaya Bena. Tak ngapurani. Ngesok maning ya usaha. Heeh yang sepisan maneh ngapurane. Nyong janji bakal setia karo sampean. Sing penting sampean aja ninggalke nyong. Heeh, ya wis tak beli dhisik. Bengi. Hati-hati. Mikir.